Ya apa, Lek? Ini kandang. Kandang-kandang apa? Wedhus. Oh, wedhus to. Nanti kandang begini. Dari kandang. Lah nek wis gawe ngono yo. Oh. Lha kan sekolah makan iwak. Yo, Cek Lek. Hei, tinggal makan iwak sik. ya. Ngerti. Nggih. Begitu ya, Mas. Oh. Oh, aku ras. Wela. Kan, aku duit gitu kasih ya. Yo. Lek, tak kira, Lek. 3.000. Kalau nggak iki dimakan apa? Dulu salah. Iso. Ale, ora mbok plastik ora. Sederhana iki, Lek. Wis nganggo apa? Ya dipincuk. Oh, tidak. Gundalmu. Nah, iki tak telung tutup iki ya. Loro wae apa? Apa wae? Tak ini. Atau Toro. Wis. Kok. Iki ditor aja. Wah, sang. Salah, lu belum pernah ini. Ayo. Yo. Bibit harus pakai ini. Sing iki harus sing kae. Oh, enggak barang loh. Oh, yo kan sesuk nek wis bakane mendino kan nganu cepet gede. Ini kira-kira saya bilang bulan nih jadi. Iki targetnya 3 bulan gedene. Ora gede-gede banget, si remaja. Ya. Wong banyune iso keh, iso dimanfaatke nggo pembesaran. Berarti lek lek wis kemarau berarti banyunya tinggal sithik no. Iya. Oh, wis maghrib bali ya yo. Lah yo. Yo. Ayo nek dhewe kudune neruske sapa meneh wong generasi mudane gerak dhewe kok. Ayo. Soalnya harus ambil Iya. Jamane wis milenial dan dadi ya dhewe ora lali karo anu bisa nek dhewe tanggane dhewe ayo. kali. Tapi ojo ngono. Ojo serawung lek ra serawung bakalane suwun. Lah iya. Apa sih? Ya bener.